kliting ra gaul. Karya aku nganti oleh sinden telu nembang urung tepung. Wong disuwuk sing morat. Lah ijab kawit Mbak Solik, teko Mbak Saton, teko Mbak Sus, teko seprene. Wong manis aja tumlawo. Ya balik lah baik, biar aku bantu. Agak jalan ke atas, nak belajar juga.
Wonten ing Sidinggil Agung Praja Dwarawati kinen ambayuni dhateng putra putripun Atmaja saking Sinuwun Sri Bathara Kresna singgih kados pundi pawartanipun man menapa menika sampun saged sak wekdal menika enggal keparengipun dipun boyong dhateng Ngastina dipun dhawuhaken kaliyan Angger Lesmana ampun kesupen nggih man lek mantu wayangan lho man. Ya sudah wetan. Inggih kados pundi kabar parwatan ken Paduka anglamar dhateng Endang Loro Temon wonten ngarepipun Koko Prabu Sri Barekara inggih kados pundi kepareng paring dawuh sinuwun dhateng kula pun Aswatama. Paman Senguni nuwun wonten dawuh nggih. Anggonku praptoning Praja Dwarawati kepingin bakal amboyongi Endang Loro Temon kajatukramaken kelawan Lesmana Mendra Kumara wektu dene iki malah ana jujul anglayoni ana kang dadi pepalang ana kang dadi pelang wujuding dapure kerpat ana kawan wujute Petruk lan Bagong wektu dene iki uga kembul rembug kembul niat uga nyuwun Endang Loro Temon bakal kajatukramaken kelawan Bambang Senet kang minangka dadi anak angkating Kyai Semar kula ana ing pasukan Agung Praja Dwarawati wektu dina iki dadi panca bakah den padudon kelawan Panakawan Bagong lajeng wekasanipun kados pundi Bagong supaya takon minggat bali takon ngaturake marang wong atuwane Kyai Semar takon boleh gitoke noleh cangale wong cilik ngaceplik wong desa wong melarat kok arep pisanan karo ratu lajeng Bagong nesu nggih Bagong nesu lajeng Bagong wani malang kerik ana ing ngarepku kuman-kuman kalau aku ndamana malangan Prabu Baladewa ngantek-entek emek kurang golek nggone kuman-kuman marang jeneng ingsun jeneng ingsun wujuding Nalindra Kumbanatara wirang laki sinan dakung tak gawe pasang ngiri sayembara cilik kowe bisa besetake kuliting Baladewa gedhe iki ana nugelake bali Baladewa
ulungake endang loro temon kajatur kelawan adimu. Lajeng sabanjure Bagong Jojo kang mawi ngolon nesu tak larang kaderet metu njaba. Baru tak goleki lah kok ora. Kowe ladalan. Mula saka kuwi Paman Pati Semran para wadya Balakrawa aja mbok menun datang sepisang rumpuk ping pindho dandang kaping 3 bondol ngerangket itu bondo tangane krincung sikile mati apa urip dikumpangi Paniman ana ing alon Padang Astina.